Salah satunggal tondo sejarah syiar Islam ingkang taksih wonten gayutipun kalian Masjid Sepuh ing Luwano lan Masjid Sunan Geseng ing Bagelen inggih menika Masjid Tiban Nurul Huda ing Desa Banyu Urip Kecamatan Banyu Urip Purworejo Jawa Tengah. Mboten dipun mangertosi kala menapa masjid menika dipun bangun. Pramila katelah Masjid Tiban. Kaelokan masjid menika saka gurunipun dipun umpak mawi yoni utawi pelinggih lan ugi wontenipun sendang kangge sumber toya wudu ingkang boten nate asat sinaos mangsa ketiga. Batu saka umpak apa dalem? Umpak itu Pak ya, seperti sabar itu batu apa ini? Buat tonggaknya gitu. Bukan, buat tiang. Tiang. Soko guru. Oh, soko guru. Iya. Itu ceritanya gimana? Ada sedikit? Juga pada kata. Tanya udah berdiri. Kados masjid sanesipun, saben wulan Ramadan, masjid menika inggih dipuntanjakaken kangge maneka kridha agama. Mliginipun ing wanci sonten ngantos dalu. Papan dununging masjid menika inggih celak kalian petilasan Pangeran Jayakusumo cikal bakal Desa Banyu Urip. Palapuran saking Purworejo Jawa Tengah, Pambudi Nugroho, Jogja TV.